Kita sami ndedonga. Puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti. Kawula paduka irit makempal wonten ing griyanipun Mbah Mangun menika lan kepareng mengeti sekawan dasa dintenipun sedherek kawula Bapak Jimmy Sirait sampun wangsul dhateng asal Mula Jati. Menika nélakaken keyakinan kawula bilih kedadosan menapa kemawon wonten ing gesang menika kepareng kalau sambetaken kalian pakaryanipun Gusti Allah ingkang tansah paring kegiatan, paring katentreman. Boten wonten ingkang muspra menawi kawula kepareng nyambetaken bilih Gusti Allah gal minggu menika wonten warga GKJ Purwodadi ingkang wangsul dhateng asal Mula Jati ingkang pisanan menika Bapak Julius Kaswadi Kristianto, tiyang sepuhipun Mas Wahyu, Mbak Wahyu, pisanipun Bu Trimah, nggih. Lajeng ingkang kaping kalih menika Bapak Sutioso. Nah, panci kula langkung apal saged kalian Pak Sutioso. Awit ingkang terkenang menika kula manten anyar piyambakipun pikantuk musibah kula tilik wonten ing Griya Sakit Elizabeth wiwit wekdal semanten lajeng namung dipun rimat kanthi sare wonten ing papan Patilman. Sadangunipun 29 taun. Nah, kita ingkang wonten ing Purwodadi tepang kaliyan keluarga menika saged mastani eram, heran, kagum dhateng keluarga menika. Menawi kita ngladosi bujono lansia utawi perkunjungan lansia mekaten nggih sinaosa namung sare ning nélakaken bilih pangrimatipun